seneng yen sliramu teka mrene tak kira sliramu ora kepek cekulane layang kok ketekake aku seneng ketemu ning papat kene saiki piye kang dadi prasetyamu apa isih panggah tresno lan satuku yen isih aku ya tansah mituhu aku seneng tansah sumanding sliramu. Yen sliramu teka mrene tak kira sliramu ora kepek cekulane layang kok katekake aku seneng saiki piye kang dadi prasetyamu apa isih panggah tresno lan satuku yen isih aku ya tansah mituhu aku seneng tansah sumanding sliramu.
tresnane sing ngarasa mamayu ayune kangsa mamayu ayune bangsa kenes ali-alian ben kuningan setilali padha rukun sing ati-ati patut lamun sinuyudan mrek sesama sinuyudan mrek sesama ayam mengatin nenek ora dipucuk teca-terta ditinggal mbok aja akeh polahe kegonge karya ruciting waradaya apa semangat maeng ating grandong ring jebule popon sowe deng-deng cer ya iku jepring mantu marang